Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Mbah Legend di edisi mancing sambil guyonan bersama teman-teman di sini. Nah, ini hasil tangkapan kemarin teman-teman. Pokoknya buat teman-teman semuanya, salam hormat, salam cinta dan kasih dan sayang untuk semuanya. Yo, salam curan lengkung, salam ipik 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 ipik. Ikan ngumpul banyak banget di sini. Pokoknya simak selalu video terbaru kali ini. Pokoknya semakin seru, tambah menarik, tambah asik buat teman-teman untuk dilihat. Salam kekompakan selalu, tetap semangat terus di edisi mancing bareng kumpul sama teman-teman yang ada di sini di Sor Jembatan Merah. Pokoknya buat teman-teman semuanya, salam hori, salam sehat selalu untuk semuanya. Sore Pak Kusrat. Pak sinten iki tunggale? Pak Agus. Aja ngawur neh. Oh, Pak sinten, Pak? Catur. Oh, ya catur ding. Nuk. Mas Londo. Yo, Mas Catur, yo. Iwak. Pak Udin, Yosi, ampun mriki. nggih. Iwak kumpul, apa habis? Mas Yosi sebenarnya sama mriki pokoke. Di portal. Total. Wih, iya. Ayo, telep iki yo. Mas Yosi. Ampun mriki. Mungkin mang telase wae. Mbok sekali-sekali ampun nggih cacing. Iya. Nyindir mengepaske. Pak Catur yo. No, aja kalah no. Anteng-anteng, Mbah. Anteng, Mbah, jadi Mbah. Anteng deh. Det, anteng ya, Det. Om jadi belum berkarya, Mbah. Iya. Belum berkutik. 2 jam lagi Maghrib no. menjelang maghrib. Komen lu, Mbah, ini, Mbah. Oh iki lho. Ipik. Iya, angkat. Angkat. Kane Mbah Simbah zaman rumiyin niku kan ngendika. Nggih to. Kerja ampun sregep-sregep, ngoyo-ngoyo, mengko ndak lara boyo. Tombok mengke Pak Kusrat. Mengke ndak langsung pijet. Lara boyo niku nggih ngetokke dhuwit. Kerja ampun sregep-sregep nggih. Nggih, niku nek lara boyo niku susah. Berat. Kerjane 100.000, boyoke 200.000. Ya lho. Nah, nggih. Ampun sregep-sregep nek kerja niku. Mengko ndak lara boyo. Nggih. Mboten krungu ya bener iki. Krungu niku. Jadi mboten krungu iki, Bang. Nggih. Iki pekemo udah dikrungu. Lu mijet terus. Wijet. Lah, wes. Halo saja kali Pak. Oh iki tamat lagi tok meneh. Ya ampun. Ampun jalur, Mbah. Ini gitu belum, Mbah. Kula niku kan sanjang Pak Kusrat. Yen nganggur niku ditekuni hasilnya lumayan. Gitu. Ampun sregep-sregep kerja, mungkin ndak anu. Ya angkat niku. Niki kan seneng loh. Det, ada Det. Ampun sregep-sregep. Oke, Mbah. Niku welingane simbah kula. Mungkin ndak lara boyoke susah Nggih. Aja nglembur-lembur. Pripun Om Dedi?
ningali panjenengan nggih Pak Kusrat. Nipun. Niku ngenten. Jenengan niku kerja niku pikirane mancing kok. Nggih. Lah nggih. Nggih. Nek mboten mancing otomatis kan lemes. Lemas. Longlai. Nggih, lho. Nggih. Pusing. Padha rencang kula, Mbah. Nggih. Rencang kula niku mancing tok. Nggih. Niku nek jenengan nek mboten mancing mengki galo tak terarah. Nggih, tetep. Niku pedi kula setunggal Pak Kusrat. Nggih. Mangani tanduran. Oke, Mbah. Siap. Om Deddy. Krungu mboten Deddy? Krungu mboten. Enak lunga ngoten mawon. Mungkin ndak dibaleni meneh karo Om Deddy mengke. Pak Kusrat napa nate mancing asal gelungan? Ya nate, Mbah. Ya Oh. asal boto nate. Nate oh. Boto nate. Boto niku. Nggih. Lah niku kok saged asal boto. Guyu. Sampe mudeng lho nggih. Saya menggep perkara boto. Oh. Niku Pagung nyekseni. Bener kan tadi gawe berat. Berat. Berat tinggal kok boto, Mbah. Oh. Boto iki lho. Berat dong. Saya kok berat tadi gawe tak salahnya. Kecengkal. Otomatis lah ora. Lah iki mencoba mendelem lagi bener-bener tahu gak kan tangannya betul jatuh Mbah lalu untuk botol ungkap botol guyon mau mancing Mbah Nggih, kuyan mancing. Lah niku termasuk rekor no, Pak. rekor niku Rekor no boto. Lah iki sagede nggumene kok boto saged berat niki lho. aku lagi mboten mudeng Nek berat-berat aja baik bunggale botol. Bagus niku sepile mateng, Pak. Pikir-pikir nggih Nggih, mateng. mateng. Wah. Super. Mas catur siap. Baru pulang kerja toh? Iya, Pak. Iya. Gak aku celuk, Pak. Mbah. Bah. Ah. Tetap kalah. Agak kepilih mong bagus sih. Pak Ustad. Iki lho. Pak Ustad. Oh, sepil bagus sih. Ter. Lakone teko. Lakone teko. Siap. Ter. Lakone kamu kira jero banyu. Kowe. Lakone teko. Oh, ipik. Iya. Ya. Ya. Aduh, ada kunci. Iya, ipik. Angkat Mas, iya. Iya, ipik. Angkat Mas. Iki lakan Mas Agung iki. Ipik. Angkat dia.
Iya, iya, babon, babon, Mas Agung. Iya, ipik, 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 angkat. Iya. Angkat. Iya. Jos. Jadi udah tok. Wah, ping. Iya. Ya udah mesti jalan rasa ya aku gak rasu. Iya. Iya, iya. Angkat, Mas. Iya. Mas, angkat, wis rezeki. Jadi siap ikannya. Yo, belum dapat. Sih, pik. Angkat. Yo, Bagong Mbak Bagong itu kan Mbak Bagong. nihil. Orang ngejak melang kok. Ora kuwi ini angel kok. Rasa. Mancing ning mojok Apa? karo Budi tok e. Pak Kumis, iya, dapat Pak Kumis. Mas Robert, ikannya haup. Wih, gede. Waduh, cewek gede banget. Mas Rizky. Oh, remote belum no. Rumut murun, Mbak. Oh, Halo, Pak. Mas Londo. Mbak. Ya. Mas Rizky. Mas Robert. Pulang. Ya, siap. Sudah banyak. Tuh. Wah, ngangkat. Jangan baludin, jangan galau. Ih.
Ipik. Ya, angkat Mas Agung. Wah, Jamaludin cedeku ya. Jamaludin masuk. Mas Riki, ipik, ikan masuk. Mas Rondo, ipik. Iya, ikan masuk. Angkat Mas Rondo. Wah, jangan kalah Mas Riki. Pak Agus, Pak Gosrat. Pak Agus, Mas Atut, Pak Gosrat. Sepil Pak, Bang Beri Pak. Oh hasil ini Pak Agus. Oh pasti kan bawa Pak. Wah mantap tenan ini. Hasil Pak Gus Dewi ini. Oh iya siap. Pak Kostrat, Lurai, si Mas Atur mana? Pulang loh. Wah. Oh yo ampun Doro. Yo angkat yo. Iki lho lakone. Ipik yo gayane. Yo angkat. Masuk Dep. Gaya tangan yo. Yo gaya nih ya ampun berot nyantol tanggone. Iki Pak iki aku Pak. Nggih Mbah, kula jenengan. Lah kok dikeki. Lah kula ikhlas ya Mbah. Santai mawon Mbak. Ulam ngeten iki Mbah. Iya. Wong riyen kathah. Masalahnya siji. Wong riyen kathah sale men. Barang beto ora ya. Memang beto ya kula Mbak. Ulam niki lho. Masalahnya ning omahe kayak apa-apa. Iya. Ya Pak, sabahan Pak ya. Oke Mbak. Terima kasih.